Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mithalu sadisu hal tajuzu ziyaratul kuburi. Al-mithalu utawi contoh as-sadisu kang nomor 6 apa al-mithal iku hal tajuzu ana ta wenang apa ziyaratul kuburi ziarah kubur. Pada permasalahan yang nomor 6 ini, apakah diperbolehkan untuk ziarah kubur? Maka jawabannya sebagai berikut. Ziyaratul kuburi tujizuha madzahibul muslimin kulluha wa tasrahu lizairi adabaha. Ziyaratul kuburi utawi ziarah kubur iku tujizuha menangake ing ziyaratul kubur apa madzahibul muslimina pira-pira madhabe pira-pira wong Islam kulluha ya sakabehane madzahib wa tasrahu lan mertelaake utawa jelasake apa madzahibul muslimin lizairi mare wong kang padha ziarah adabaha ing tata kramane ziarah. Mazhab orang-orang muslim ini memperbolehkan untuk melakukan ziarah kubur. Bahkan mazhabul muslimin itu juga menerangkan bagi orang-orang yang ziarah tentang adab-adab untuk melakukan ziarah. Ziyadatun ay hadhihi ziyadah. Ziyadatun tawi iki iku ana tambahan suwiji. Bal hiya bali utawi ziyaratul kubur iku mangdubatun kang den sunatake apa ziyaratul kubur lil itti'adi krana arae ngalapi tutur wa tadzakkuril akhirati lan krana arae eling-eling ing akhirat. Fatakunu maka ana apa ziyaratul kubur iku biro iyadul kuburi kelawan ningali kuburan min ghairi ma'rifati sahibiha saking tanpa ngaweruhi ing wong kang manggon ing kubur. Berarti macam-macam ziarah kubur itu ada beberapa tujuan. Ketika tujuannya adalah untuk sebagai pengingat diri dan juga pengingat-ingat tentang adanya akhirat, maka ziarah kubur itu cukup dengan melihat kuburan saja tanpa mengetahui siapa yang dikubur di situ, maka itu sudah cukup untuk mengingat kita tentang adanya akhirat. Ataupun tujuan selanjutnya auli nahwi du'ain utawa krana arae ndongaake fatusanu moko den sunatake apa ziyaratul kubur likulli muslimin maring saben-saben wong Islam. Nah, ini tujuan kedua. Ketika tujuannya adalah untuk mendoakan, maka ziarah kubur itu disunatkan. Lah mendoakan untuk siapa? Yakni untuk semua orang muslim. Berarti ketika tujuannya adalah untuk mendoakan, maka ziarah kubur itu disunahkan, yakni untuk mendoakan bagi orang-orang muslim. Ataupun tujuan ketiga auli tabarrukin utawa krana arae ngala barokah fatusanu maka den sunatake apa ziarah kubur li ahlil khairi maring ahline kebagusan li annalahum krana satemene iku kedue ahlil khair fi barazikhihim ing dalam pira-pira alam barzahi ahlil khair tasarrufatin utawi pira-pira pemerintahan wa barakatin lan pira-pira barokah la yuksa kang ora kena den gebak utawa kang ora kena den itung apa madaduha dawane tasarrufat wa barokah. Ataupun tinjauan yang selanjutnya, ketika tinjauan ziarah kubur itu untuk tabarruk ataupun mendapatkan keberkahan, maka di situ disunahkan ziarah kubur untuk ataupun mendatangi ahlil khair, yakni orang-orang yang mempunyai kebagusan, baik di situ dari kalangan syuhada ataupun dari kalangan solehin ataupun dari kalangan aulia. Karena apa? Karena di alam barzah mereka li annalahum fi barazihim tasarrufatin wa barakatin la yusa madaduha. Karena pada alam barzah mereka itu mempunyai keberkahan dan juga mempunyai tasarrufat, yakni beberapa hal semisal mendoakan kepada kita yang di situ la yusa madaduha, yang tidak akan bisa dijangkau keberadaan hitungan berapa banyaknya. Ataupun tinjauan selanjutnya adalah auli adai haqqin utawa krana nekani hak kasodikin kaya dene senak raket wa walidin lan wong tua. Ataupun tinjauan selanjutnya ziarah kubur itu adalah untuk menunaikan hak-haknya
yakni seperti hanya ziarah kepada sanak saudara ataupun ziarah kubur kepada orang tuanya yang sudah meninggal. Maka ziarah kubur kepada orang tua yang sudah meninggal itu termasuk menunaikan hak, yakni kebaktian anak kepada orang tuanya, ataupun diistilahkan sebagai bentuk dari birrul walidain. Faqat rawa, maka teman-teman ngriwayatake sapa al-Hakim Imam Hakim an Abi Hurairah tasangi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, radhiyallahu muga-muga ridhani sapa Allah anhu andoh saking nyekso Abi Hurairah. Isine riwayat man zara qabra walidayhi aw ahadima fi kulli jum'atin ila akhiril hadis. Man utai sapane wong iku ziarah sapa man qabra walidayhi ing kuburane wong tuwa lorone man aw ahadihima utawa salah sijine walidayhi fi kulli jum'atin ing dalem saben-saben dina Jum'ah ghafara moko ngapura sapa Allah lahu maring man wa kana lan ana sapa man iku baron wong kang gawe bagus, wong kang ngabukti biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone man. Ini hadis yang diriwayatkan dari jalur Hakim dari Abi Hurairah bahwasanya barang siapa yang ziarah kepada kedua orang tuanya, ke kuburan kedua orang tuanya ataupun kepada salah satu dari kuburan orang tuanya setiap hari Jumat, maka Allah itu akan memberikan ampun kepadanya, kepada orang yang ziarah tadi, dan juga orang yang ziarah tadi itu dianggap sebagai baron biwalidayhi, yakni orang yang berbuat birrul walidain. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat suci man zara qabra walidayhi utai dawuh man zara qabra walidayhi man utai sapane wong iku ziarah sapa man qabra walidayhi ing kuburan wong tuwa lorone man aw ahadima utawa ziarah sapa man ing salah sijine walidayhi faqara'a nuli maca sapa man indahu ing dalem sandinge qabra walidayhi aw ahadihima Yasin wal Qur'anil Hakim ing surat Yasin wal Qur'anil Hakim ghufira moko den ngapura sapa lahuman bi adadi dzalika kelawan wilangane mengkono Yasin wal Qur'anil Hakim apane ayatan ayate au harfan utawa hurufe. Ini pada riwayat yang lain menerangkan barang siapa ziarah ke kuburan kedua orang tuanya ataupun kuburan salah satu dari kedua orang tuanya, kemudian dia itu membaca di sisinya itu surat Yasin wal Qur'anil Hakim, maka baginya yakni orang yang ziarah tadi itu diampuni semua dosanya dengan ataupun sesuai dengan bilangan ayatnya Yasin ataupun hurufnya surat Yasin. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat suci manzaro utai dawuh manzaro man utai sapane wong iku ziarah sapa man qabra walidayhi ing kuburan wong tuwa lorone man au ahadihima utawa salah sijine walidayhi kana mengko ana apa fi'lu ziarah iku kahajjatin kaya dene ibadah haji. Lan riwayat yang lain menerangkan bahwasanya barang siapa yang ziarah ke kuburan kedua orang tuanya ataupun salah satunya, maka ziarah tersebut ataupun pekerjaan ziarah tersebut itu ternilai sebagai halnya melakukan ibadah haji. Qala dawuh sapa asy-syaikh Syekh Ali Maksum rahimahullah rahimahu muga-muga melasi ing sapa Allahu Allah. Wahia utai ziarah iku sunnatu Rasulillahi dadi tindak lampahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu muga-muga paring shalla muga-muga paring tambah rahmat ta'zim sapa Allah alaihi ing atase Rasulillah wasallama lan muga-muga paring keselamatan sapa Allah ai alaihi. Faqad zara maka teman-teman ziarah sapa Rasulillah alaihi salam alaihi muga iku tetep ing atase Rasulillah assalamu utai keselamatan binafsihi kelawan awak dhewe ne Rasulillah al kubura ing pira-pira kuburan wa allama lan mulang sapa Kanjeng Nabi sapa Rasulillah niku ashabahu ing pira-pira sahabate Rasulillah kaifa yazurunal qabra fi'lan kaifa hale kaya apa yazuruna pada ziarah sapa ashabah sapa ashabuhu niku al kubura ing pira-pira kuburan fi'lan apane fi'lan penggaweane fi hayatihi ing dalam tingkah utawa fi hayatihi ing dalam mangsa isih sugih Kanjeng Nabi ad-dunyawiyati kang bangsa dunya apa hayati sallallahu alaihi wasallam. Berarti Nabi Muhammad itu dengan sendirinya itu ziarah ke kuburan.
Bahkan juga Nabi Muhammad itu mengajari para sahabatnya bagaimana sahabat itu ziarah ke kubur, apa yang harus dilakukan di kuburan ini. Amma ziyaratuhu, anapun utai ziarah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lil kuburi maring pira-pira kuburan iku fayadullu maka nuduhake alaihi ing atase ziyaratuh niku, alaihi ing atase madzkur min ziyaratih apa ma hadis rawahu kang riwayatake ing ma sapa Malikun Imam Malik an Aisyah ta sayang Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu muga-muga ridani sapa Allah anha ando saking Aisyah nyatane ma annahu saat temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku akhbaroha awe khabar sapa Kanjeng Nabi ing Aisyah anna Jibril ing saat temene Jibril iku jaahu teka sapa Jibril ing Kanjeng Nabi faqala nuli matur sapa Jibril lahu maring Kanjeng Nabi inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahlal baqi fatastaghfir lahum. Inna rabbaka nyatane dawuh inna rabbaka sak temene pangeran tuan iku ya'muruka perintah sapa rob ing tuan an ta'tiya ing ento nekani sapa tuan ahlal baqi ing kuburane ahlal baqi fatastaghfir nuli nyuwunake ngapura sapa tuan lahum maring ahlal baqi. Wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku jaa teka sapa Kanjeng Nabi utawa rawuh sapa Kanjeng Nabi al-Baqi'a ing kuburan Baqi faqala nuli ndongaake sapa Kanjeng Nabi wa atala lan dawaake sapa Kanjeng Nabi al-qiyama ing ngadeg tsumma rafa'a nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi yadaihi ing asta lorone Kanjeng Nabi salah tamaratin kelawan telu pira-pira ambalan. Wa annaha lan sak temene Aisyah radhiyallahu anha iku qalat matur sapa Aisyah lahum maring Kanjeng Nabi kaifa aqulu lahum kaifa halih kaya apa aqulu ngucap utawa ndongaake sapa ingsun lahum maring ahlal baqi faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi kuli ngucap sapa sira Aisyah utawa ndonga sapa sira Aisyah assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullahul mustaqdimina minkum wal mustakhirin wa inna insyaallah bikum lahiqun kuli ngucap sapa sira Aisyah assalamualaikum assalamu utai keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira kabeh ahlad diyari he ahline pira-pira petisan akhirat minal mukminina kang sanging pira-pira wong mukmin wal muslimina lan pira-pira wong muslim wa yarhamu lan muga-muga melasi sapa Allah al mustaqdimina ing pira-pira wong kang padha dingin-dingin kabeh mingkum saking sira kabeh wal mustakhirina lan pira-pira wong kang padha keri-keri kabeh ai mingkum wa inna lan sak temene ingsun insya alamun ngersakake sapa Allah bikum kelawan sira kabeh iku lahikuna kang padha nyusul bal ruya. Nah ini adalah hadis yang pertama bahwasanya Nabi Muhammad itu melakukan ziarah, yakni hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik dari jalur Aisyah radhiyallahu anha, yakni suatu ketika Nabi Muhammad itu didatangi oleh malaikat Jibril, kemudian Jibril berkata kepada Nabi Muhammad, yakni inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya 'alal baqi, wahai Nabi, bahwasanya Tuhan kamu itu memerintahkan untuk mendatangi kuburan Baqi dan memintakan ampun kepada ahli Baqi. Kemudian Nabi Muhammad datang ke Baqi, kemudian Nabi Muhammad di situ berdoa, yakni assalamualaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullahul mustaqdimina minkum wal mustakhirina wa inna insyaallah bikum lahiqun. Kemudian Nabi memanjangkan berdirinya ataupun berdiri lama, kemudian di situ kedua tangannya diangkat dan mendoakan 3 kali. Bal ruya balik den riwayatake an sayyidatina saking bendera wadon kita Aisyah tanya Aisyah radhiyallahu anha radhiya muga-muga ridani sapa Allah anha ando saking ngiksa sayyidatina Aisyah apa anna ziyaratal baqi sak temene ziarah Baqi iku kanat ana apa ziarah Baqi iku adatan dadi pakulinan dadi pengadatan lin nabi kedue Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan riwayat dari Sayyidah Aisyah mengatakan bahwasanya ziarah Baqi, ziarah ke kuburan Baqi itu menjadi adah, menjadi suatu hal yang menjadi rutinitas bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hal ini itu bisa terbukti dengan sebuah lafadz hadis, maten wa hadza utai ikilah al-lafdhu al-ati iku lafdhuha lafate Aisyah. Lah ini adalah bukti hadisnya. Kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kullama kanat ing dalam semangsane tinemu apa lailatuha wengine Aisyah
min Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yahruju miyas sapa Kanjeng Nabi akhirul laili ing dalam akhire wengi ilal baqi maring kuburan Baqi fayaqulu nuli ndonga sapa Kanjeng Nabi assalamu alaikum daro qaumi mukminin wa atakum ma tu'aduna ghadan muajjalun. Nah, ini hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah yang merupakan dasar bahwasanya Nabi Muhammad itu selalu ataupun rutinitas melakukan ziarah di Baqi. Ini adalah lafadznya karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yakni suatu ketika Nabi Muhammad kullama kanat lailatuha. Sewaktu malam itu gilirannya Aisyah, yakni Nabi Muhammad waktunya giliran ke Aisyah, maka pada akhirnya malam Nabi Muhammad itu pergi ke Baqi, kemudian mendoakan kepada ahlil Baqi. Wa inna insyaallah bikum lahikun. Dan assalamualaikum daro qaumin mu'minina wa atakum ma tu'aduna ghadan muajjalun. Assalamu utai keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira kabeh daro qaumin pedesane kaum mukminina kang mukmin sapa kaum wa atakum lan teka ing sira kabeh apa ma barang tu'aduna kang den janji utawa kang den bang sapa sira kabeh kelawan ma godan ing dalem sesuk muajjaluna tur kang den tempokake sapa sira kabeh. Wa inna lan sak temene ingsun insya lamun ngersakake sapa Allah bikum kelawan sira kabeh iku lahikuna kang nyusul sapa ingsun. Allahumma do Allah ighfir mugi ngapura sapa tuan li ahli Baqi il Gharqad maring ahli Baqi al Gharqad. Wa amma ziyaratul mukminina anapun utai ziarahe pira-pira wong mukmin lil kuburi maring kuburan fi ahdihi ing dalem mangsa sugenge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'limuhu lan oleh mulang sapa Kanjeng Nabi lahum maring mukminin kaifa yazuruna kaifa halih kaya apa yazuruna padha ziarah sapa mukminin iku fasma maka ngrungokno sapa sira sayan ing suci-uci mimma bayane barang ya dulu kang nuduhake apa ma ala dalika ing atase mengkono-mengkono ziaratul mukminin wa ta'limuh. Ini tentang bagaimana orang-orang mukmin terdahulu itu ziarah di kuburan, yakni masa Nabi Muhammad itu masih ada ataupun masih sugeng, dan bagaimana cara Nabi Muhammad itu mengajari para mukminin, para sahabat untuk ziarah kubur. Ini hadis-hadis sebagai berikut. Yang pertama yaitu rawang riwayatake sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim hadis al-mar'ati ing hadis wong wadon alati kanat kang ana sapa mar'ah iku tazuru ziarah sapa mar'ah qabr sabiyin ing kuburane lari cilik laha kang tetep keduwe mar'ah wa tabki lan nangis sapa mar'ah falam yanhaha maka ora nyegah sapa Kanjeng Nabi ing mar'ah sallallahu alaihi wasallam ora nyegah an ziyaratiha saking oleh ziarah mar'ah. Wa inna maqala angin pestine dawuh sapa Kanjeng Nabi laha maring mar'ah ittaqi wasbiri ittaqi wedya sapa sira wadon wasbiri lan sabara sapa sira wadon. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi laha maring mar'ah as-sabru 'inda as-sadmatil ula as-sabru utawi sabar iku 'inda as-sadmati tetep ing dalem nalikane petatrapane bilahi al-ula kang awal apa as-sadmah. Ini hadis yang menerangkan tentang bagaimana cara orang mukmin itu ziarah ke kuburan. Yakni yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, yakni hadisnya perempuan yang dia itu ditinggal mati oleh anaknya. Maka perempuan tersebut itu nangis dan Nabi Muhammad tidak mencegahnya untuk ziarah kubur. Akan tetapi Nabi Muhammad itu mengucapkan kepada dia ittaqi wasbiri, wahai perempuan bertakwalah kamu kepada Allah dan juga sabarlah. Wa qala laha as-sabru 'inda as-sadmatil ula. Bersabarlah karena apa? Karena sabar yang paling berat itu adalah ketika as-sadmatil ula, yakni ketika bilahi itu baru muncul, yakni ketika pada posisi perempuan itu ditinggal anaknya, maka disitulah sabar yang sangat perlu dibutuhkan. Warawalan ngriwayatake sapa Muslimun Imam Muslim annahu ing satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yu'allimu
ngajar atau ngulang sapa Kanjeng Nabi as-sahabata ing sahabat idza kharaju ing dalem nalikane metu sapa sahabat ilal maqabiri maring pira-pira kuburan ayyakulu ing yen to ngucap sapa sahabat assalamualaikum ahla diyari minal mukminin ila akhirih. Assalamu utawi keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira kabeh ahla diyari he ahline pira-pira pedesan minal mukminina kang sanging pira-pira wong mukmin lanang wal muslimina lan pira-pira wong muslim lanang wal muslimati lan pira-pira wong muslim wadon wa inna lan sak temene kita insyaallah lamun ngersakake sapa Allah bikum kelawan sira kabeh iku lahikuna kang padha nyusul sapa kita as'alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah lana manfaat maring kita walakum lan manfaat maring sira kabeh nyuwun al afiyata ing kewarasan. Naam, yo bener den dawuhake ziarah kubur iku sunnah. Kanat ono apa ziaratul kuburi ziarah kubur iku manhiyan kang den cegah apa anha saking ziarah kubur fi sadril islami ing dalem kawitane Islam. Wan nasu halih utahe menungso iku qoribu ahdin kang parek mangsane bijahiliyatin kelawan jahiliyah. Tsumanusikha nuli den busak utawa den mansuh apa dalika mengkono nahyu ziarah biqaulihi kelawan dawe Kanjeng Nabi wa fi'lihi lan penggaweane Kanjeng Nabi. Amma fi'luhu anapun utai penggaweane Kanjeng Nabi iku faqat sami'tahu maka teman-teman wis krungu sapa sira ing fi'luh. Permasalahan ziarah kubur itu memang pada masa-masa awal Islam itu dilarang. Itu karena apa? Karena alasannya adalah wannasu qaribu ahdin bijahiliyah. Yakni karena manusia ataupun sahabat yang masuk Islam pada masa-masa awalnya Islam itu masih dekat sekali dengan peradaban jahiliyah, sehingga nanti ketika kok ziarah kubur itu diperbolehkan, maka nanti orang-orang Islam yang baru masuk Islam itu akan menyembah terhadap kuburan, dan hal itu pasti akan bertentangan dengan syariat, yakni Nabi Muhammad itu diutus untuk mengajak manusia beribadah ataupun bertauhid kepada Allah, sehingga pada sodril Islam, pada awal-awal Islam, maka di situ manusia dicegah ataupun dilarang untuk ziarah kubur. Namun larangan ziarah kubur pada masa awal-awal Islam itu semua dihapus, yakni dengan apa? Dengan qaul dan juga fi'lu Nabi, yakni hadisnya itu dihapus dengan hadis fi'liyah dan juga hadis qauliyah. Ya, hadis fi'liyahnya mana? Hadis fi'liyahnya adalah hadis yang disebutkan tadi, yakni Nabi Muhammad pada gilirannya Aisyah ataupun giliran menginap ke rumahnya Aisyah, maka di situ Nabi Muhammad ziarah ke kuburan Baqi. Itu adalah sebuah bentuk dari hadis fi'liyah. Kemudian hadis qauliyahnya apa ada? Hadis qauliyahnya pun juga ada. Ini wa amma qauluhu anapun utai dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fahuwa kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha faqad udzina li Muhammadin fi ziyarati qabri ummihi fazuruha fa innaha tutakirul akhirah. Ini wa amma qauluhu anapun utai dawuh Kanjeng Nabi iku fahuwa maka utai qauluhu iku kuntu nahaitukum, yakni dawuh atau hadis kuntu nahaitukum, kuntu ana sapa ingsun, kuntu ana sapa ingsun iku nahaitukum nyegah sapa ingsun ing sira kabeh an ziyaratil kuburi andos saking ziarah kubur fazuruha mongko ziarah sapa sira kabeh ing al kubur. Ini adalah bentuk dari hadis nasih dan mansuh, yakni ada kalanya hukum Islam itu yang dimansuh ataupun yang dihapus hukumnya dan ditetapkan dengan hukum yang baru yang istilahnya adalah an-nasih. Berarti nasih mansuh itu ada kalanya Al-Quran itu dinasih dengan Al-Quran, Al-Quran dinasih dengan hadis, ada kalanya hadis dinasih dengan Al-Quran, dan ada kalanya hadis dinasih dengan hadis. Ini bentuk dari nasih mansuh, yakni yang dihapus ini adalah hadis, kemudian yang nasih ataupun yang menghapus ini pun juga hadis. Nahaitukum an ziyaratil kubur ini adalah hadis yang dimansuh, kemudian nasihnya apa ataupun hukum yang menghapus itu apa, yakni fazuruha, ini adalah bentuk nasihnya. Faqad udzina maka teman-teman den idini li Muhammadin maring Nabi Muhammad
apa fi ziyarati qabri ummihi ing dalam ziarah kuburan ibuke Kanjeng Nabi. Fazuruha monggo ziarah sapa sira kabeh ing kubur, fa innaha krana sak temene ziaratul kubri iku tudzakiru bisa ngelingake apa ziaratul kubari utawa ziaratul kubur al akhirata ing akhirat. Akhrajahu ngetokake ing hadal hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban wal Hakim lan Imam Hakim. Wa fi hadisin lan iku katutur ing dalam hadis akhara kang weneh apa hadis akhrajahu kang ngetokake ing hadis akhir sapa Al Hakimu Imam Hakim fazuru al kubura utai dawuh fazurul kubura fazuru maka ziarah sapa sira kabeh al kubura ing pira-pira kuburan fa inaha karena sak temene ziaratul kubur iku tudzakiru bisa ngelingake apa ziaratul kubur al akhirata ing akhirat. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yazuru ziarah sapa Kanjeng Nabi kubur syuhada Uhudin ing kuburane pira-pira wong matine perang Uhud. Wa kubura ahlil baqi'i lan pira-pira kuburane ahlil baqi' wa yusallimu lan uluk salam sapa Kanjeng Nabi alaihim ing atase syuhada'i Uhud wa ahlil baqi' wa yad'u lan dongaake sapa Kanjeng Nabi lahum manfaat maring syuhada'i Uhud lan ahli baqi' bima kelawan donga taqaddama kang wis dingin apa ma rawahu riwayatake ing hadal hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa Ahmadu lan Imam Ahmad wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah. Ilahuna wallahu taala a'lamu bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.